Sekarang. Monggo, Padang. Sampun semek banjati bapa paniti sekalian karwo ingkang kebaran merati jagan jekaring putra temanten paripurane wiwahan prasojo rahino kalenggen sinelatan asesanti ganggo-ganggo tri ganggo durga mendak kala sirna rahayu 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 mugi tansah mamayu ana putra temanten lumeber ora tamen Tuhan esen, Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, nuhun, makmum.